Oh, iwak sakmene kok ngrepoti lho. Ora iwake. Iki lho iwake. Iki lho, iwak semono lho ngrepoti pol iki. Ora kayak mentas-mentas sik begijikan. Ndi mau molen? Iwak sauceng lho, tenagane lho. Rantek-entek mau. Jarang senar cilik bolo, iki alon-alon bolo. Yuhu, gato. Baik-baik guys. Ayo naik. Ayo naik. Iwaknya begicil. Iwaknya rusak banget iki iwaknya. Kayak guys. Loh. Yo, muka yuk.